Wis. Piye, Mbah? Moncreng Moncreng seneng ora? Moncreng seneng. Oh, iki omahe Mbah Mawar moncreng arep 17-an. Benderane durung. Arep 17-an. Hah? Benderane durung dipasang. Berarti kon arep dipasang ndek iki ra gelem. Masang siji esuk-esuk. Lah angger ngono ya wis to. Piye to aneh. Ditawarke dipasang ra gelem sok mben nang anu ngomong gendera dong dipasang aneh to. Ora. Aneh to. Aneh ora. Umbul-umbul papat etan loro. Alah rasa umbul-umbulan biasa. Biasane nek umbul-umbule gantinan modene penceten Bu. dipencet mbek ngendi. Kae ngono irenge kae. Kok ibu seneng sing ngendi? Iki wis beda karo ndek iki kok. Lho macem-macem. Cek. Omahe Mbah Mawar. Omahe Mbah Mawar moncreng. Ayo. Cobanan. Rasa umbul-umbul senengane wis umbul-umbul sakeh. Rasa dhewe ra eneng dhewe. Ra apa-apa. Serasa. Tapi gendera siji tok ndil kae tok sak agak Ya ora apa-apa. Ra masalah, ra ono sing biji. Cobanan ganti. Wis seneng ora, Bu? wis. Lho disko memang ya ngene-ngene Seneng ora? Disko lampu kecelip-kecelip. Diganti iso modene. Gantinan penceten. Ibu seneng sing ngendi? Padha wae kok ngene. Coba kayak penceten kono. Nah, iki. Alah sajadah tinggal ae. Coba. Ya pireng pencetan ireng lho. Coba. Tik. Nah, sing anu iki ngene iki. Ki apik. Piye? Terserah Ibu. Kodone kedip-kedipno. Beda tapi diskone beda. Diskone beda iki apik. Sing ora paling cerah-cerik. Wah, omae. Seneng Bu. Enokake sapa? Ya, apa-apa ki ya. Kok diseneni ae ya? Nah, malah kowe nyeneni aku. Oh, jenenge wong kakusan terus piye meneh. Orang gatekke pelajaran kok.